besok bengkel kene kowe Mas. Cukup piye le Mas, masuk keliru wae. Iki kopi ngapet kopi carane. Iku kok ditambah angin ae genteng. Angin kompresor. Masuk petang ngomong. Kotak karo jenenge. Wah, iki dilungas sing dadi. Delok ndak sing brebet-brebet apa sing kepiye? Iya, penting kepenak. Tak kene brebet-brebet iki lho. Rono lah penting banget. Iki ora tutup pentile iki. Lu wis ana kabeh ya iki minyak karo piye. Paling tambah banter iki kok. Wes iki wis kenceng iki tak durung gak ambek ngono kok. Iki wis kenceng iki. Iki lho. Sik. Karo tangan kok karo tangan. Kok kenceng iki. Katanya naik kan iya katanya. Bene wis cetek iki wis banter. Eh. Iki kenceng iki kabeh cetek iki. Iki kabel nek copot aku piye? Aman iki aman. Kan nantang-nantang wae. Jelah urus paringan iki gua. Piye? Yo ora ono WA ndek kok. Gue main ke bengkel larang-larang kan no sinantang. Ya mulane. Iya. Yo Tok malam minggu dijejerno nang sinantang. Nek ono sing wani ya. dina Senin malam Selasa ngono, Bro. Awak ra kopen. Iki kena rondo. Iku ditambah angin sithik. Wis dironteng juga. Nah ya, Apa nih? koplinya. Kopinya. Wah, ini iki kok didoni sithik. Didonyo regot. Tubulan belang. Lah jelukane murah, banter cepet. Jasmu. Buat namanya juga manusia. Bengkel sepeda ono Mas murah. Yo aku ketul ngono enggak. Ayo surung. Iko Regot tak wong ngene ya. Iki oli iki gede sisan ora iki kok. Perintah gue bikin iya berbanter ah. Nah, kok nang sik. Mau nek oleh anyar. Yo ini bekas ah. Udah penak lek. Ini ono gak iki oli anyar iki. Oh, gue. Wah. Gedeng ya ora. Ben wangi ya, Bro. Alah. Lu cah bengkel. Kok iso karo tanggem. Terus dipantau terus. Wis rugi ke dadi anak buahku ngene iki ah. Saya aja dijok sik ah. Iki lek disokno rendi iki. Iki lagi tak-tak kok. Disokno rendi. Sok kene areng ta iki. Wes sak putok iki. Oleh dorong ini buku terus Mas. Tidak Kue apa pinggirnya? Tinggal dua kali. Nah, iya, umur lah. ya. Entah, iku entah carane ora. Aku rasakan nang iki. Dua wangi apa kata dia? Iya masuk dulu. Tidak. Dulu opti ya. Ngabuburit. Ngabri. Ini lah. Kayaknya nanti lah bisa jadi. Ini ya lah. Lap kok kan. Kalau Gila. Lap gede to kok. ada. Oke, jaluk kene iki kok motor. Banter aku mau muncul nang iku nang bodoh. Poso dan iki ngopot kebut balapan embur ono cah bergu penjajal motor jajal tak telepone sen kancaku di jero aja iki lho pergule telepon ngetek perpon
telepon telepon. Suwe. Iya, beko boto. Suwe nek kapan. Waalaikumsalam sayang. Sosem ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun Mas, pinten iki? Kula wong kidul jubleng lek. Nggih. Napa Mas? Abing napa? Timbange gabut. Ape poso. Ayo do lunga jajal motor nek bengkok. Piye? Musuh iki lho montore. Kuat wae kembu. Piye? Bengkok ah. Nantang. Wah, iki beneran lagi anyar iki. Yo ora Mas, nantang kudu ora oleh Pak Ustad. Ora di Pak Ustaz ora apa-apa. Ora ro ambek. Ah sembrono. Pani ora ya digas saiki. Ya saiki. Iya, ndak sok bad bodo wong yape poso. Sik, motor apa motor nantang bengkel kene? Motor mopo? Ki urung ngerti bengkel kok nantang-nantang ki. Alah, aku yo wong tiang alit Mas, yo ora wani ah. Nek ayo yo saiki langsung. Suwen. Gas. Nendi? Riwil. Bengkok. Bengkok. Yo, TW. Alah. Baton nembe kagak pal. Alah, ih. Pateni malam. Rawani cari kumpul biasane. Ayo duno motorem. Nendi? Lho yo sik. Matur. Apa itu tak ngene sih. Bantah yo mbi wong gendeng. Bang gabut, gas ah. Mbak wong gabut. Iki mlaku wo lho kok piye. Ora Mas, nantang jere Pak Ustad dosa. Ora oleh. Ning ayo ah. Siapa? Wani apa ora? Lho polisi apa sok apa saiki? Yo bar bodo gendeng ye. Wah, jangan ah. Lah ya. Ini mau tutup nyantai kesusu apa ngopo? Iya, Kowe nantang motor garapanku iki. yo ora tau karepane Bukarti kok. Yo wis lewat banter Mas. Iki wis berebet iki mantang setele. Yo. Sejarang. Pikir tanan ono jalane. Tare lo kono tegel-tegel kono. Lah terus. Kono ndi? Wok nyalano terus serba salahne wong lanang enak salah. Kok bel aku? Iya, bel aku ngene kok senengane. Candi kan curhat iki. Candi apa tera? Candi. Sawit lho tan jubleng. Lah aku yo ono gan. Cara belem kepiye? Nek matan diakoni,
Apa ora? Ora ae. Ya ora mbok pendem nisan iki lho. Tak penyak dia sih ya. Iya. Ya ya sido ora. Iya, Pak. Ya ayo ah. Gimana wis tak warai carane ya? Warai ya ngandan. Yo. Iki lah. Polah. Urip nosik ben dungu oke. Urip nosik. Elah suwe. Sido apa ora? Motor digas langsung mati ya banter. Ora bu joget sisan. Yo ora masa ora dangdut joget. Repno. Jene sik, repno. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Mboten kula, Pak. Mboten kula. Pak, iki maksudnya piye, Pak? Iya, mek dulu aponya. Masak-masakan, Pak. Ape bekelan, Pak. Bekelan di bekle. Kene saya tak kandeni. Rombongan, Ada rombongan apa? Pripun, Pak? Pripun? Oh, bro. Yo panang ngono. Iki wayah poso dik ya. Nggih, Pak. Nggih. Musim virus. Nggih. Wis tak kandeni njek iki kepenak. Kone ngomah. Ini anjen rombongan. Kowe iki nek dikandeni cok cilik kok. Kok ora rombongan dia kok dikandeni Ini terus. rombongan. Menang sik kok ngecopres ae lah. Alah. Kandeni Pak RT ku sing meneng ngono lho. Ampun, Pak. Sing ngono sing apik kok malah gadali ae malah. Iki ku ya. Wong-wong iku duran entuk metu-metu kono omah ae. Aku yo ora entuk metu, Pak. Iki wadah metu nang kene, jenenge metu. Metu sithik yo, Pak. Metu sithik yo metu beras nek ndak dadi malah. Jere kancaku yo, Pak. Ngene lho, ngene lho. Kono omah wae. Aja metu-metu. Kono mung ta ora? Lagian kowe ngene iki do balapan iki dulu apa? Lur duwe, Pak. Jenenge Lur duwe. Iya, Pak. Iki ngopo? yo kowe urip sedina-dina Pak wayah bagian sepi dah. Ngeten lho, Pak. Motor iki wau tenggene bengkele kula pun entek raget berah, Pak. Motor iki wau. Iki mang entek raget. Bengkel kodang arek, Pak. Mas kadung greges. Hari-hari Pak anak bojoku yo gede meneh wong wayah uso meniki. Yo ora aku malah. Iki durung kuat mangan, Mas. Yo ora kuat, Pak. Mulane iki. Lah terus totoan. Iya, Pak. Lho. Pak. Pripun, Pak? Iki dek ya. Ngomong usum ngene iki, bantuan-bantuan kok pemerintah ya jare ya mek. Nggih, kowe do mulai ora usah totoan ya. Nggih. Engko tak dumi amplop siji-siji, kepiye? Engko parani nang omahku. Ya ora ngono, parani sik. Yo ora ngoten wae. Di amuk bojoku ayo. Jare nek Pak Anten itu diparani, Pak. Yo ora ana kata-kata parani ku koyo nganten. Nek kok bar magrib, bar traweh ya. Nggih. Maksud bertraweh Pak. Iya. Maksudku berbuka kok traweh sik, bar Bisa saya apa lagi traweh? Iya, ngono maksudku. Oh lanang wis salah terus. Salah terus. Kok biadali ya gadeni kok malah. Ngene lho bar traweh kok durung mlaku intine ngono. Tak iki. Kancam kabeh kandhani. Nggih. Kandhane rombongan nggih, Pak. Iya rombongan. Wong berdua kandhani. Yo.
ngono ae. Iya ya. Ya wis ah, lek kepiye iki? Mbok tutup kalau berapa? Yo nggih, kadung, Pak. Semua terjadi karena wis kadung. Iya. Kadung metu, Pak. Ya wis ah. Ah tak delok nek ngono wis ah iki tutup tak delok. Iki nek motor bener to nana. Coding apa? Ya ampun. Zaman nom-nom mantek sak bergelap. Nek ono motor banter seneng aku. Ngono. Yo. Siap, Ayo, Pak. iki tak girno iki. Nggih, Pak, aku bongkar lah, Pak. Jenengan nyegat pinisan mawon, Pak. Nek ndi ono ta nek kono? Pak, teng mriko lho. Kono ra? Iya. Ayo. Banter teman lho ya. Iya. Piye iki Mang Polam yo. Motore kepiye motore? Mesine kepiye iki mang aman ta ora mesine? Mesin ae. Mesine kepiye mesine? Aku dilingkungi ayo yo. Belakan larang arep ikut iku. Balah dunum lele ae dadi jong-jong ya aku ngene iki kok. Lah. Dubulah. Keti iki wayah poso dek ya. Nggih, Pak. Usum virus. Virus mau, Pak. Congor lho ketok begitu